Oke, kembali lagi di channel Buah Plasma. Arlef Rawadi ya, ndak ngomongane ting lemong-lemong Arlef Rawadi. Ndak ngomongane ting lemong-lemong. Duh. Cici. Ngendi? Wis, Pak. Bruk, yang bruk loro. Ora mung ngono. Loro. Wis apa, Bang? Halo. Papat. Panen KB. Jebul mesin iki padha wae kowe ditarik ngono. Iki modele. Diwangi narik lho riyan. Endi ape teh kok? Apene duwe teh iku? Nempel ketok wis narik. Ora ning anu koyo. Nam. Sing so kae jebul kok ngono kuwi. Piye carane? Lho, dhewe cewek oke. YouTube layar gak iso, Bang. Ora rusak tapi. Termasuk kayak yang pasuk tadi. Apa mang kleru sak jalur nemen? Papat lho. Masuk tang jalur iki. Papat. Sing papat. Gambar kon tenan, rotasi terang. 10. Besok ada rotasi pertama.
Indang tok. Ilang ora. Ah gerung tok. Wis meh jam 6 kok aku mbener. Jangan pokok. Ini mentang ketone modal endeng yang ngono. Cah iki. 11. Yen aku mana dikirim terus. Oh, beda. Oh, beda. Dia ngirim ning omah. Doa. Langsung terken ning omah kirime. Doa lagi. Khususan. Doa. Belakang tak jadi 12 piro. Oke iki. Rolas sih. Dengaran iki rolas iki. Biasane 7 kintal, 8 kintal. 55 bis. 12 55. Oke. Okay. Ada lagi, jangan lupa like, comment, subscribe ya di channel 12 Mas.